Untuk apik nah iki tahun piro? 2017 tak, 2017. Kilometernya rendah. Kilometer rendah, kilometernya lagian 6.000. Regane. Regane 16. Wah, kelarang men 14 juta ae. 14 juta. 14 juta 200 nae. Nego halus. Sing seneng abung-abung lur. Terus 11 24 juta ae. 11. Wah, abung-abung mendur-mendur api. Bacem Jepon Dura. Mantar dealer wis ra ngetokno nih Jupiter KW iki piro? Ra iso ngomong. Pajeke urip iki. Adol piro? Malah iso mumbul barang. Rusak sudah di berak gonku. Tahun 2015 2014 akhir berarti ya. Harga 22.500. oke, kondisi Kondisi good oke. oke, siap. Wes susuk 500 ae. Wah, Susuk 500. Ya, 24. pen Rosno, open motor kuno lur iki lur. Super Cup tahun 80. Wes piro kono. Yang penting berarti 3 juta bunjul lur iki lur, 12 jeng. Loh, Jal. Nekno lho. Tahun piro? Tahu sango Mas glowing. Glowing rega piro? 2,5 mek susuk moto karo tumbar ae iki. Mek susuk moto karo tumbar ya. Montore jen. Plat Doro ya, pajeke off piro? Wis patus gone pasar. Oke. Om mbok dol piro iki le? 4 juta susuk. Susuk piro? Susuk ati. Susuk aki. Tahun piro iki? 2011 4 euro. 11 Doro mati pajak ya. Wah. Tahun piro, Mas? Kok nggo tangan muni? 5 juta. Lho, 5 jutane go. RKW Mas, RKW. TRS ya. TRS 91. Suzuki Mas. Oh iya. KW. Oh iya iya. Tapi Wah. sebelum ini tahun 99 Mas. Impresa ya. Impresa 99 pajak urip Mas. Restorasinan ulang tapi motornya ngene ya. Regane. 6,5 mek susuk tak filmen Mas. Oke, siap.